Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini guys, ini kita berangkat ke pengantin pria ini, ke rumahnya pengantin pria di Sumber Gesing Wetan ini. Persiapan di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Budal selamat, bali selamat. Berangkat ini guys. Ngiring ke manten iki bolo. Ngiring ke manten anyar. Gak dipayungi manten nih guys. Oh,
Wonge kok turu. Ngiring ya sih. Nggih. Di penak ini langsung. Oh, nggih. Ya mek aja dinggep kaya omahe dhewe, nek dinggep kaya omahe dhewe tak dol. Oh, kora-kora mu tak dol. Pak Slamet ngono. Iki Pak Slamet tenan ya ora mek setengah Pak Slamet to. Pak Slamet jenenge, Mas? Iya. Asli Pak Slamet. Ya ora Pak Slamet. Ya ora. Iya. Apa? Sekul goreng ae aku. Alon-alon ya. Ini cewek-cewek mangane biasa isin titik biasa yang. Oh sorry, oleh aku. Iya aku yang. Iki, ini nih, ini. Di katut nih kafe, cewek kenang-kenangan. Bu, gimana kaya wis dinggep kaya omahe dhewe ya. Omahe dhewe mari karo kono jare. Iya no. Ayo menceng. Sudah selesai.
Total pentul. Oh iya pentil. Aja enggak keri. Hah? Enggak keri. Iya, mben ae keri golek ngene. Lagi nempel, orang kan biasa. Apa tempat? Apa tempat? Terusun. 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 Ayo ke sini. Pusing mari mari. Ayo ini. Amerika nungi. Keluarkan diri. Kalau ono mau ono wis eh. Wong. Mantan. Nggih, mantan, Bu. Nyoba panca. Halo. Kalem. Wong ayu-ayu iki. Lu kok nggo akeh temen iki? Wah diborong dhewe. Oh iya sik dulure ya. Dulure aja nang ya. Eh sik guru mambu dulur. Iya iya iya. Durung ketemu iki ketemune. Kesanan ya wis gampangnya ketemu Mas. Pancen dulure aja. Eh iya iya Pak. Iso dikekne kabeh. Lah iya. Tiga ini kafe. Oke guys, ini kita berangkat pulang ini. Oke, cukup sekian dulu video saya hari ini dan tunggu video saya yang berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.